Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut logat kitab Sanusi halaman 24. Wahya lan utawi sifat ma'nawiyah maksudnya. Mulazamatun iku kang tetep li sabiin kadue pitu al ula utawi kang awal, wahya lan utawi ula kaunuhu ta'ala iku anane wa ta'ala qadiron iku kang kawasa. Al ula utawi kang utama, wahilun tawi ula kaunuhu ta'ala iku anane wa ta'ala qadiron iku kang kawasa wa muridan lan kang kersa, waliman lan kang weru, wahayan lan kang urip wasami'an lan kang ngarungu, wa basiron lan kang ningali, wa mutakaliman lan kang larasan, wa mimma yastahilu lan iku tetep saking barang kang mustahil lima pihak kita lain dalam hak Allah Ta'ala. Isruna sifatan utawi 20 apane sifat wa utawi isruna sifatan adadul isrina iku lalawanane 20 alula utawi kang awal, wahya utawi ula aladamu iku langka wal hudusulan anyar waturul adami lan teka anyare langka wal mumasalatu lil hawadisi lan mapadanine kadue pirang-pirang kang anyar. Laman 25. Biaya kuna kalawan nyentana ya Allah jirman iku jirim ayata kudu tegese ngalap datuhu apa date Allah al aliyatu kang luhur qadiron ing kira-kirane minal pirogi saking rampung au yakunu atau ana ya Allah ardon ikul lebar yakumu kang jumeneng ya Allah bijirmi kalawan jirim, au yakunu atau ana ya Allah pijihatin ikut teping dalam arah lil jirmi kadue jirim, au awalahu atau kadue aulahu atau kadue Allah wa ikut ya Allah jihatun iku arah au yutaqayyadu atau dan koidan ya Allah bimakanin kalawan tempat atau jamanin atau mangsa au tatasipu atau narima kasipatan au tatasipu dati tadi mudapkan au tatasipu atau narima kasipatan datu apa dati Allah al aliyatu kang luhur bil hawadisi kalun pirang-pirang kang anyar au yatasipu atau narima kasipatan ya Allah bisugri kalawan cilik au bil kibari atau kalawan gede, au yatasipu atau narima kasipatan ya Allah bil agrodi kalon pirang-pirang pangarahan bila paling dalam pirang-pirang apale walah kamilan pirang-pirang hukume. Lanjut halaman 2 genep. Ngopi masyaallah. Wa kadzalan kaya iki mazkur yastailu mustahil alaing tasyaallah alaing tasy Gusti Allah taala yakuna apa yen ta ora ana qaiman iku kang jumeneng binapsi kalawan dati Allah biayakuna kalawan tanah ya Allah sifatun iku sifat yakumu kang jumedeng bimalin kalawan tepanggonan tapi kalawan tempat wa yataja atau butuh ya Allah ila mukhasisin maring kang nganaaken wa kadalan kiki yastahilu mustahil alaihi ta'ala ngatas Allah ta'ala ala yakuna apa arep yen ta ora ana ya Allah apa yen ta ora ana ya Allah wahidan iku kang sawiji biaya kuna kaulen tanah ya Allah murokaban iku den naon murokaban iku den murokab susunan murokab da iku den susun gitu merenya bener. Pidating dan berarti Allah yakuna ta'ana lahu ikutab kadi Allah memasilun apa mapadanine Allah pidating dalam dati Allah au sifati atau sifati Allah
Aw yakunu atawana mahu kutub sumbertane Allah fil wujuding dalam anane muhasirun iku kang ngalebeti. Lanjut halaman 28. Wakadalan kaya iki mengkono wakadalan kaya iki laiki mazkur yastil mustahil ing atas Allah taala al ajju apa-apes an mumkinin saking ngangkeun ma an mumkini ma saking ngangkeun barang wa ijadu syai'in lan nganakeun sawiji-wiji minal alami saking alam maka rohatihi sumertane kasepene Allah maka rohatihi lain kasepen ya maka rohati sumertane kapaksane Allah gitu liwujudi kadoyanane ma ay adamu irodati tegese oranana ngeresakene ma lahu ta'ala kado ta'ala au ma zuhuli atau sumertane lali au wil goplati atau kaluluputan wallahu alam biswab.